Kowe ora sak traju, ora sak babak karo Begawan Durna. Aku nek takon mladeni karo nggonmu duwe tumindak kaya ngono kuwi aku ora sago. Tegese kowe wong jireh. Jireh dengkulmu mlacak kuwi. Apa ngerti Begawan Durna kuwi wong jireh? Wah, Begawan Durna kuwi wong kendel. Begawan Durna Kumbayana kuwi nalika nome ora ana sing tak wedeni. Nyatane tak tantang sampeyan gelem ning negara Ngastina, nek ora gelem tak jak gelut, nek pancen gelem nekuk tersuwan ning Ngastina. Ayo tak derekake. Iki durung wancine, Dik. Pantai aku isih duwe gegayuhan, tegese sampean ora gelem mangkat. Kula ora gelem mangkat, mboten kok ora gelem ning durung wancine. Ora sah kakehan gunem tanpa guna. Nek ora gelem mangkat lakon tak rudo paribeksa. Dik Pate, ora sah dak Dik, dak Dik. Kula dudu sedulur sampean, kula ming kanca sampean. Ora sah dadak nyebut Dik dina iki. Pokoknya sampean gelem tekan negara Ngastina apa mboten ora gelem tak rudo paribeksa. Oh, lah dalah kowe iki pancen ora kena dikandani kok sengkuni sengkuni. Ayo, nek pancen kowe nantang karo Begawan Durna, ungake dadaku. Apa mbok kira aku wong jireh ngete wedi mati? Apa kira aku wong cepete? Apa mbok kira aku pendhita loro saudan telu saurupan? Oh, nek nganti kowe arep jajal karo Begawan Durna, aku kalah karo kowe. Aku nyembah dramamu selawe taun. Metu njaba, metu njaba. Gondong pleguduk semalu gembol semorante semorante hawelo hawelo anak-anak nganin ditobo camursip iso mikul dur mendem jeruk karo wong tuwa jemong kandek oneng pangucap naing kababaro dadi pakarti satama odo kandir harjo samprap tamu naing pecerabaan sukolimo kininger anakku swatama bocah bagus Nunamit pasang kaliman tapi tina bineng lho duni dumawain tawang tuwang orang memperemban wantar sabdo pangantiko paduku amji datang wiswani pun ingkang putra pun Bambang Suwatama keparang lo ngaturakan sembah semua kemeng pangabaktiku lho kunjuk sandap cenilo paduku orang memperemban durno ing sokolimo orang memperemban ayah yang ger tak tompo gawe gede ning hati ning wong tua orang liwat pengestu ning wong tua tambah nono ya Satama lopun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan. Ya nadyan akeh sanggane para santri manguyu jejanggan. Ingkang padha suwita marang ngersani wong tuamu. Nanging kabeh ora ana ingkang nuju prana nang penggalih Purnama kejaba amung sira kula bocah bagus. Mula tak caketake nggon amu sowan ana ing ngersani Purnama ya ngger. Estunipun kathah tandha pitaken saklebeting manahipun ingkang putrapun Suwatama. Rama Penemban sampun sawetawis wekdal jeng andika Rama Penemban durung mboten kepareng medal saking pertapan Sukalima malah saking panginten kula sampun pinten-pinten candra paduka bapa Penemban Durna Rama sesembahan kula mboten sebo caos wonten negari Ngastina nyuwun pangapunten menawi ingkang putra kinten kladuk wani kirang gedugi namung nyatanipun kesangipun Kanjeng Rama menika namung sinanding kang putra pun Bambang Suwatama menawi wonten lelampan ingkang sinandang dening paduka Kanjeng Rama tartemtu menika ndadosaken prihatos raos ing manahipun ingkang putra pun Suwatama Rama wonten menapa lan wonten perkawis ingkang kados pundi ingkang ginebeng wonten saklebeting penggalih jeng antika Kanjeng Rama Penemban menawi kaperang kawedhari kakathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping poro cantrik, poro mangyu jejanggan monggo kula dhelaken manjing salebeting pertapan pepanggihan catur netro kelawan ingkang putra pun Bambang Suwatama Rama Penemban dateng sinten malih jeng ngandika Rama Penemban badhe paring dawuh menawi wonten ribet penggali paduka kejawi dateng ingkang putra pun Suwatama
menawi wonten kogel kagelan penggali paduka dhateng Priyagung Astina. Mugi sak mangke mboten kados mekaten menika ingkang paduka Kanjeng Rama tindakaken nanging langkung prayugi menawi tumunten sowan dhateng negari Astina lan munjuk atur kersanipun Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana. Menawi ngantos kateman mekaten kininten paduka Rama mangke badhe merengkang dhateng pranatan nalindring Astina Prabu Duryudana. Rama menemban, anakku nger, anakku wong gagah. Anakku wong Sentosa Swatama. Ih, wonten timbalan ing dawuh. Lantep panggraitamu. Gagapi marang kanane wong tuamu aku. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, yo nger. Dene ana aturmu ingkang nyuwun periksa marang wong tuamu aku apa to sababe dene Begawan Durna pancen sawetara wektu ora metu saka ing pertapan Sukalima. Lan aku ora nglakoni sebo caos ana negara Ngastina. Wis pirang-pirang candra suwene pancen tak sengaja, pancen tak jarak. Aku ora sebo caos ana negara Ngastina. Merga tumrap Begawan Durna, nggonku sebo caos kelawan negara Ngastina mau mung manut karo rasa pangrasaku. Nun sewu. Ingin dipun mestani nderek dhateng raos pangraosipun Bapa Penemban Durna menika kados pundi? Ngene ya, Gen. Sing jeneng ati ingkang sumpek ati ora seneng kuwi nadyan tak rewangi sebo caos ana negara Ngastina. Mengko tiwas aku ado-ado suwang mono negara Ngastina. Yen to didangu dening anak Prabu Duryudana aturku ora kepareng nuju prana marang penggalihe. Apa ora malah jeneng aku gawe susah penggaling anak Prabu Ngastina. Kang mangkono. Kininten Begawan Durna kuwi kinira wong sing ora ngenggoni marang tuane. Inggih. Kejaba saka kuwi Sukalima kuwi bumi perdikan lho Asatama. Sukalima kuwi bumi perdikan tegese Begawan Durna madheka ning Sukalima iku ora kebawa perintah negara ngendi-ngendi ning rasaku merdika. Ya mung emane kamuktaning Begawan Durna kuwi pinaringan dening panjenenganipun Sinuwun Prabu Destarata. Aku dijunjung derajatku Sri Nugraha Kabriwada minangka dadi guruning para Kurawa. Mula tumuli aku ngenyam kamu tenan negara Ngastina. Nang yen perkara uripe Begawan Durna kuwi ora kabanta dening sapa-sapa, ora kabanta dening negara Ngastina. Mekaten Perembahan. Dadi upama aku rasuwan menyang negara Ngastina kuwi ora dadi perkara apa-apa. Yen to anak Prabu Duryudana ngerti marang kahanan Sukalima kene. Mekaten Kanjeng Rama. Iya, Nggih. Menawi telu mekaten tumunten sak mangke kula badhe paring nyuwun dawuh. Menapa tengen dados sabab itu nggih paduka Kanjeng Rama boten kepareng sowan dhateng negari Ngastina. Menawi wonten boten repotipun pertapan sampun ngantos kapenggalih piyambak ingkang putra pun Swatama sagah mbebantu dhateng paduka Kanjeng Rama sak boten-botenipun ingkang putra nampi sabdo pangandika paduka menapa kedah kula tindakaken kula boten badhe suwala. Nanging kepareng paduka Mbah Barana dhateng ingkang putra pun Bambang Swatama Kanjeng Rama. Menawi ngantos perkawis menika kapenggalih piyambak tan wandi sak mangke menawi boten kiyat penggalih paduka Kanjeng Rama tan wurungan amung ambebejer dhateng penggalih paduka ing mekasanipun dawahipun dhateng lelampan ingkang boten sae. Dinten samangke kula jumadhong dawuh. Kula aturi paring dawuh ingkang sejatosipun Kanjeng Rama Penemban. Swatama, Swatama. Ih, wonten dawuh. Para maju wonten. Majuwa tak jarwani jati ning lelakon ning Begawan Durna iki Bambang Swatama. Hendra ingkang musbutorum. Asiliring. Samirana bre. Sekar kadung ngas dan nyong
bawa rara sernaning griya Satama wonten dawuh rong berban. Kowe iki anak pendhita kok gawe rek ra ono batune dikekke wong tuwa. Nyun pamunten wonten ing gimbolan kula menika kathah sanget. Ra ya dipilihke cah bagus, cah bagus. Inggih, inggih. Ngene ya Satama wonten dawuh. Sejatine kowe tak kandhani. Gane pun bapa ora sowan marang negara Ngastina kuwi temene ora kok perkara. Gane pun bapa kagel kogelan marang priayi luhur. Negara Ngastina kuwi ya ora. Apa meneh pun Rama wis jelek suwita marang negara Ngastina ora, nggih, ora. Kowe tak kandhani ya Satama. Tarewange kaya ngene iki sing tak goleke kamukten kuwi kowe. Nganti Begawan Durna persasat sikil dienggo sirah. Sikil kadang kala aku kuwi pendhita ning kudu tumindak elek. Kuwi janjane ora ana sing tak labi kejaba ampung kowe cah bagus supaya kowe kuwi iso ngenyam kamukten duwe derajat lan pangkat ewa semono nganti tekan dina iki lah kok ora ana undhakane inggih ning ora bakal kendhat Begawan Durna nggone bakal mbudidaya marang uripmu supaya sesok yen to pun Rama wis ora ana utawa pun Rama kuwi wis kladuk yuswa tekese wis tuwa kuwi iso nyawang marang anak. Inggih, mekaten Kanjeng Rama. Saora-orane kowe entuk derajat pangkat marang negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Mula akeh sing padha mestani, Begawan Durna kok pakartine elek. Begawan Durna kok pakartine mesti dadi wong sing nglinci picarang papak. Stemene ngene ya Satama. Kabeh mau tak lakoni mergo aku nuruti marang kersaning anak Prabu Duryudana supaya apa ingkang tak tindakake kuwi nuju prana marang penggalih anak Prabu Duryudana. Lah terus apa to sababe nganti tak tumindake nang ora prayoga? Men anak Prabu Duryudana kuwi mersani yen to aku kuwi ya duwe anak. Mula anakku supaya diangkat derajate minangka nayaka, saora-orane punggawa nang negara Ngastina. Ning ewa semono tekan dina iki lah kok dadi durung ana undhakane apa-apa. Kowe isih dadi abdi ingkang golekake pangan kudha titiyaning para pangeran pati. Menapa ing sampun kula lampahi menika lahir batos. Kula lampahi mboten wonten raos ingkang awel sarta anggrundel salebeting manahipun ingkang putra pun Swatama. Pancen kudu kaya mengkono, Nger. Kewajiban kuwi ditindakake kanthi apik, kewajiban kuwi ditindakake kanthi becik. Jer nyatane wong urip ana ing alam padang kuwi mung telung perkara. Ya kuwi siji lair, loro ana tepi kewajiban, ping telune mati. Wis, ping cukup kuwi wae, ora ana liyane. Inggih. Lahir wong urip ana ing alam padang kuwi pancen wis pinesthi marang kodrate dhewe-dhewe. Bungah susah bejo cilaka, sugih miskin, kuwi wis cinadang pestine nalika wiwit bocah mau mrut cocoka guwa garbaning ibune. Bocah iki sesuk dadi wong becik, bocah iki sesuk dadi wong ala, bocah iki sesuk dadi wong sugih, bocah iki sesuk dadi wong miskin lan sak piturute kabeh mau wis pinesthi marang kodrating Wang Mahanasa. Mula dilakoni kanthi ikhlas, dilakoni kanthi tawajuh. Syukur bagi ingkang ala iso dadi becik, ingkang ora duwe iso dadi duwe. Kuwi mergo saka pambudi dayaning menungsa. Mula menungsa pinaringan akal, budi lan pekerti sarta pikiran. Kuwi kinarya budidaya. Inggih. Kaya ingkang mbok lakoni kuwi, nggih, kowe lahir procot saka guwa garbane mbokmu. Tumule ditinggal ana ing kayuwangan. Kuwi tak gendong alir ngidul, tak jak ngemis. Dilalah entuk kamukten. Aku diangkat dadi Narapraja negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Rama. Dadi pestine uripmu ya wis pancen kaya ngono kuwi. Inggih. Kalesan sabdo pangandika paduka Kanjeng Rama. Tumulin lebih kewajiban, kewajibane wong urip kuwi apa? Yen pun Rama dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik. Yen kowe dadi abdi, ngabdiya sing apik, ngabdiya sing becik. Yen dadi sewijining nalindra ya dadi nalindra sing apik, dadi nalindra sing becik nganti sak rampung ing kewajiban. Tumuli mengko nek wis rampung kewajibane minangka dadi titahing Gusti ana ing alam padang,
mong kari ngenteni tekaning pati sabab wong urip kuwi ngibarat yen wis tekaning yuswa tegese wis kelanduk yuswa kuwi ibarate kaya dene wong antri kok nggih mekaten Kanjeng Rama. Lho iya mong kari ngenteni pasti ning Gusti sesuk kapan lan sak piturute mula sajroning rampung kewajiban ya kuwi dandan-dandan marang uripe dinggo sangu sesuk upama pinundhut marang panguwasaning dat Kang Murweng dat mekaten Kanjeng Rama. Lha nek tumrape ngeng bapeng saka lima bapakmu iki kok uripku kaya durung genep. Liripun durung dereng genep kados pundi? Aku wis dadi menungsa, lahir saka gua garbane ibuku. Tumuli aku pinesti dadi sewijining pendhita. Nadan janjane iki dudu gegayuhanku. Monggo gegayuhaning pun Rama mbiyen iki kepengin dadi satriya ing pinunjoling apa-apa mbrojoling akrep. Niatku pancen ora ana satra ing ngembari marang panguwasaning Kumbayana. Nom-nomane bapakmu biyen jenenge Kumbayana. Inggih. Ora ana satra ing ngungkuli marang kadidaning Kumbayana, nganti tak rewangi suwita marang pendhita Ngulandara, ya kuwi Begawan Rama Bhargawa. Merga nggonku kedanan karo ngelmu kasektening Begawan Rama Bhargawa duk nalika semana. Mekaten Kanjeng Rama. Nanging jebul pesthi ning Gusti ora kaya ngono lelakone. Dienggo akeh bapakmu dadi pendhita. Mekaten. Mula ya kudu tak lakoni lek kudu dadi pendhita iki kanthi becik lan apik. Ning kok jebul lek kudu dadi pendhita ku ya isih rasa gotang. Malah lakonku nggonku bakal tumuju marang kabrahmanan mau. Tekong ana sewijining bab ingkang bebangeri. Sewijining bab ingkang gawe wirang. Perkawis menapa Kanjeng Rama? Lho nalika aku temu karo mbokmu? Inggih. Nek kowe durung ngerti, kowe durung paham. Swatama nalika bapakmu ki arep nyabrang Bengawan nalika semana kuwi wis kebacut sumpah. Monggo aku nek sumpah kuwi wis waton crap-clup. Ora tau tak pikir. Sapa sing iso nyabrangke aku ana ing Bengawan iki? Nek lanang tak dadekke sedulur, nek wedok tak pe bojo. Tumuli ana wujuding jalan sembrani. Ing medhun ana ing ngarep aku. Monggo jalan mau wedok. Terus tak tumpaki nyabrang Bengawan. Inggih. Jroning nyabrang kuwi senemene mung kelakon sak candra nyabrang Bengawan. Nanging gandeng jarane sajake tak tumpaki senenge ra jamak-jamak. Inggih. Nganti le nyabrang ki nganti 7 sasi ora coba. Kekadar ning dhuwur. Oh, nalika semana aku ora krasa ngimpi diladeni Betari Wilutama. Lah kok jebul Betari Wilutama nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata krana nggone laku bedhang karo Begawan Wrahaspati. Wekasan disotke dening Sang Hyang Jagat Girinata wujud jaran. Mekaten. Tumule jaran mau meteng. Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kanane kaya ngapa mudhun ana ing jagat tanah Jawa? Jaran ora gelem tak tinggal, tumuli tak pateni jaran badar ibumu Betari Wilutama nguwatake jabang bayi, ya kowe kuwi Bambang Swatama. Lah ingaten nek leres kundangipun para tetiyang Sukolimo ingkang sami nyebataken kula menika atmajanipun widodari. Bener, bener ning galake papat. Inggih. Nalika semana galake papat wong wujud jaran. Nalika semana ibumu nedeng nampa saking Sang Hyang Jagat Girinata. Sawise nglairake kowe ibumu bali marang Kayiwangan, seprene aku urung tau ketemu. Oh, ngantor wae. Inggih. Inggih. Arang-arang ketemu karo ibumu aku setama. Aku bali turu dhek mangkat. Dhek mulih aku dandan. Pirang-pirang sasi iki rasaku aku kok kaya kaya ora ndek bojo to rasane. Inggih. Wilu utama lho satama. Inggih. Nalika semana kowe bayi tak gawa goleki marang sedulurku sing aran Sucitra tumuli aku mampir nang negara Tim Purusa. Tim A napa Tim B? Satama iki urung limbukan. Inggih. Ora sampeyan amu dhewe lek ngomong. Tim Purusa. Nalika semana aku tumuli dhaup karo Dewi Krepi. Dewi Krepi. Supaya kowe entuk pangan sambungan, mergo kowe nalika semana isih bayi. Isih bayi abang ditinggal karo ibumu, si Wilutama, kowe tak gendong alur ngidul, tak titipke sapa-sapa.
pendak-pendak ana wong wadon ingkang melas karo kowe tumuli takon nesepi karo wong wadon mau nganti tekan aku entuk bojo jenenge Dewi Krepi sing umure 10 taun luwih tuwa tinimbang aku. Cariyosipun ngaten. Lah iya. Tumuli Krepi tak boyong marang Sukalima kene dadi ibumu seprene iki jane kae ibumu sambungan, ibumu sambungan. Mekaten. Terjane aku ya ora duwe rasa tresna karo Krepi mung mergo nggonku welas karo kowe. Tumuli Krepi tak pek minangka garwa Sukalima. Lah, satama kowe tak kandhani ya. Uripe Begawan Durna kuwi bapakmu kuwi jane durung komplit, jane durung pas. Tegesipun kados pundi? Mergo aku durung bisa ngrasakake katresnan ingkang sejati. Katresnan ingkang sejati kados pundi? Tegese kudu ana wong wadon ingkang pancen ya ibarate keplok tangan loro. Keplok tangan loro kuwi ya minangka dadi ibumu ning uga minangka dadi garwaning Begawan Durna. Tas sampun wonten Ibu Krepi. Sawangan to. Ibumu Krepi kae wis teng jleket tutra karo karuan. Nggih. Nek kowe tak kandhani ya satama, satemene ana ingkang gumandul ana ing atining Begawan Durna, ingkang seprene ora bakal iso lakon tak gayuh. Ning tumrap Begawan Durna, penggayuh mono yen pancen di. Kanthene ati ingkang madhep mantep sarta meminta marang panguwasaning Gusti, tak kira bakal iso kasembatan. Mergo ingkang gumelarane jagat kuwi ora ana ingkang ora bisa digasuk, digayuh. Waton kabeh mau sinartan madhep manteping tekad. Mergo tekad kuwi pok ing karep. Wong sing wis nekat kuwi adat sajun sok kelakon. Mengkaten. Ning yen ming karep ngono kuwi adat saben isih maju isih mundur. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Rama. Lah kuwi tak kandhani ya satama. Setengah dina iki pun bapa nedeng nenimbang marang penggaring pun bapa. Ngene pun bapa kepengin kagungan garwa ing mapan ana ing Sukalima. Ingen setemene wis ginebeng ana ing telenging atiku sapa to wong wadon mau nanging ora bakal tak babarake marang sira kula Bambang Swatama ingkang wigati. Rembuke wong tuwa iki gandheng kowe wis duwe, aku wis duwe anak. Kira-kira piye nek upama pun Rama kelakoni bab ingkang kaya mangkono mau? Nyuwun pangapunten. Menawi menika kagem kabagyanipun paduka Kanjeng Rama, kula kantun nderek kersa paduka Kanjeng Rama. Tenan, inggih, saestu. Lahir batin. Iya, lahir batos. Tumrapipun ingkang putrapun Swatama, swarganipun tiang sepuh menika menawi anak saged bangun miturut dhateng kersanipun tiang sepuh. Mboten badhe badal dhateng kersanipun tiang sepuh, saha tamel kabagyanipun tiang sepuh menika tumrap kula sawijining pisungsung ingkang ageng tumraping tiang sepuh kula Kanjeng Rama Penembahan Durna. Oh, syukur syukur satama, syukur. Malah menawi sakmangke Kanjeng Rama kersa paring dawuh wanita pundi ingkang dados lengling penggalih paduka. Kula aturi paring dawuh ingkang putra Bambang Swatama ingkang sagah ndodhoka rinipun nginang gambir lan suruhipun badhe kula lamar tiyang menika kula wau tumunten kula aturaken dhateng paduka Kanjeng Rama supados sakmangke piguna gesangipun ingkang putra pun Bambang Swatama. Kentos malu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dati ala selas dati wana. Syukur ngeri yang tau pikiramu kaya ngono kuwi pun bapak seneng banget. Neng perkara iki kuwi aja melu-melu ya Swatama. Iki tak lakonane dhewe, iki tak tanggunge dhewe. Bab perkara iki tak simpen ana ing atiku iki aja nganti kawanguran dening sapa wae. Mengko kabeh padha ngerti yen wis kelakon penjanganing Begawan Durna. Wis ngono wae cukup. Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Watone kowe wis sanyarujuki apa dadi karepe Begawan Durna. Aku wis seneng banget kok Swatama, aku wis seneng banget. Kelodangan nggonku sak pejagong karo anak lanang wis kelakon. Mergo pirang-pirang dina tak jongko-jongko. Nanging kowe isih akeh gawean iki kudu mbok rampungake. Lah dina iki titi wayane mong saka aku iso ketemu karo kowe. Ana ing kene aku iso ngandhake karepane wong tuwa. Tumuli kowe nyarujuki. Oh, tumrap aku wis dadi kaswargane wong tuwa, Swatama, wis dadi kaswargane wong tuwa. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngrake nawang sesongko. Oh.
nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurta kura rek kakiri kiri ronanggono magawe gelari rawang-wang ong didhemadyaning pertampaning Sukolimo nalika semanten wanter sabdanipun nuti nampi ingkang putra Bambang Suwatama dadosaken tintrimadyaning pertampan Sukolimo nadyan kathah sanggaring para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya mangarsama parandene datan wonten ingkang samya nyabawa kaperbawan pangandikaning Sang Tapa Begawan Durna nglenggahi kanyumi nangka wardu kanyut ujar weng gantir wadu jar mangeco kena durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba samya alok yen ana priyagung ing rawuh wonten ing pertapan Sukolimo tansanes kejawi namung pepatih Ngastina Arkana Patih Haryo sing kadhaaken Raden Dursasana minggah madaning pertapan Sukolimo karya cingak sangyaning para cantrik mangkono mbeng para kawula ing kanca piya piyana daya minggir dalu dalan dalu dalan dalu dalan Sampai
Sinongwati. Sinongwati cekak kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Bale lumut ambregang awito dedenceng dencengan hong oh gondok blekuduk sualu gembol semarante semarante hawelah Satama wonten timbalan urung menemban. Lah kok dadi ndara dasih? Omongane dadi pirembukane awake dhewe. Lagi wae kowe matur ngangsanipun Rama yen to aku rasowan marang negara Ngastina. Kan kurungo iki mengko dadi penggalianing para priagung negara Ngastina. Lah kok iki Adipati Harya Sengkuni ingkang sowan ana ing Sukalima ingkang rawuh ana ing pertapan Sukalima. Mbok menawi menika Beto Dawud timbalanipun sinuwun Prabu Duryudana Kanjeng Rama kedah ingkang atos-atos anggenipun paring pangandikan dhateng Gusti kula Rki Anapati Harya Sengkuni. Oh iya nggih cah bagus. Prayogane luwih dhisik nggonmu. Ngabyantara lho sampun mboten kirang prayogi. Dipateh padha rarjo sak praptamu, Dik. Adipati Harya Sengkuni. Iya Kakang Penemban. Slamet tekaku ora nemlon sewiji apa. Kakang Penemban Durna aku ngaturke bektiku katur ya Kakang. Oh iya tak tampa. Ora liwat pengestuku tampan ana ya Di. Ndak gegem dadiake jimat paribeh. Prayogane nggonmu lenggah ning pertapan Sukalima. Iya Kakang Penemban Durna. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ing pertapan Sukalima. Oh Dursasana kowe padha harjo. Anakku Dursasana. Wah, nggih. Bapa Penemban. Blujeng nering sami kula sowan kula tebih saking Rubeda. Lho ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya Dursasana tak tampa. Pengestuku tampanana ya cah bagus. Lho pundi engko jimat paribeh dayanana ing kasandursan. Paringi pangestu paduka apawahana kabagyaning gesang kula. Bapa Penemban. Dursasana iya prayogana dhisik ngono ngadep ana ngarsane wong tuamu Begawan Durna aku pengen sarembuk karo Adipati Harya Sengkuni eh kula semanggaken bapa Menemban Dik Pati piye Kakang ana apa Janur Gunung kadingaren lah kok dadi Adipati Harya Sengkuni rawuh ana ing pertapan Sukalima yen pancen saka karepmu dhewe apa gatine apa nanging yen pancen diutus dening anak Prabu Duryudana apa dawuh pengantikane anak Prabu Ngastina mara gage Adipati tak paringe kamardikan supaya paring mangandikan ana ing pertapan Sukalima iki iya matur nuwun ya Kakang padha-padha ora apa-apa ingkang sepisan aku ngaturke bekti katur ngersaning Kakang Durna dene ndungkap angka loro panjen kepara nyata yen to sowan kuwi iki ora saka karepku dhewe lan aku percaya Kakang Penemban kuwi pandhita ingkang lantip panggraitane mesti wis iso maca karo batine adimu lanang Sengkuni ning luwe prayoga namun kowe mblabari kok Dik mblabari apa wigatine oh ngono iya supaya luwe cetha merga panerka panyakrabawa sarta nggonku bakal maca marang gelagating atimu mau durung karuan jumbo karo setiamu oh iya yen pancen ngono aku tak matur iya gage matura ngene ya Kakang sejatine praptaku diutus dening anak Prabu Duryudana
kinenan jihake marang kakang Penemban Durna. Ingeng waswatara suwene sak condro iki kakang Penemban Durna orang keparang sowan ana ing negara Ngastina. Kuwi dadi pitakonane anak Prabu Ngastina, dadi penggaliane anak Prabu Ngastina. Kang, sampeyan kudune ngrumangsani yen kakang Penemban kuwi urip ana ing negara Ngastina ana ing pengayomane anak Prabu Ngastina. Panjenengan diparingi pengayoman, panjenengan diparingi penguripan, panjenengan diparingi derajat pangkat lan kelungguhan dening anak Prabu Ngastina. Ning kok nganti teko dina iki sampeyan ora kersa suwane negara Ngastina kuwi sebab e apa? Yen pancen ana pengendikane anak Prabu ingkang gawe kogel kagelan atine kakang Penemban Durna digenahke supaya mengko entuk dalan ingkang padhang. Yen to pancen kakang Penemban Durna kuwi kurang nggone ngenyam derajat lan pangkat, anak Prabu Ngastina wis paring dawuh karo aku, kakang Penemban Durna kinten munjuk atur kepingin derajat pangkat apa. Yen bondo dunyong saka lima kene kurang akeh, anak Prabu Ngastina wis paring dawuh karo aku, bakal diparingi sak cukupe yen perlu turah saka keparenge kakang Penemban Durna. Yen ana perkara liyane tumuli paring dawuh Kang. Kakang Penemban Durna aja kaya ngono. Kok terus ora suwane negara Ngastina kuwi dadi penggalianing para priyagung, dadi penggalianing para sepuh lho kakang Penemban. Ngono ya, Dik? Iya. Ya, tak wangsuli mboko siji. Apa sing dadi pengendikane Adipati Harya Sengkuni? Iya, kakang Penemban Durna. Kok sik? Yen Adipati Harya Sengkuni kuwi ngendikake kamukten sarta derajat pangkat ingkang dak rasake dina iki saka paringe anak Prabu Ngastina. Oh, kuwi kleru lho, Di, kleru. Kowe salah. Salahku nggo napa? Iki kabeh dudu paringane Sinuhun Prabu Duryudana. Nanging iki paringane ya kuwi Sinuhun Prabu Destarata, duk nalika semana. Saklengsering Prabu Destarata ingkang gumanti keprabon ana ing negara Ngastina kuwi putrane Pambayun ya kuwi anak Prabu Kurupati ya Joko Pitana ya Duryudana saiki kuwi. Dadi nek upama sampeyan ngendikake kamukten derajat pangkat sing diparingake marang Begawan Durna kuwi saka anak Prabu Duryudana. Oh, nuwun sewu ya, Di, nuwun sewu. Perlu dikaji ulang. Mbok rasah aing-aing kang ngomongane. Perlu tak teliti dhisik mergo kuwi sing maringi anak Prabu utawa Sinuhun Prabu Destarata. Iya, ya wis. Nek aku salah aku nyuwun ngapura. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ming tak benerke kok aja nganti kowe duwe penemu yang kamukten sing tak rasake iki peparing anak Prabu Duryudana. Oh, dudu, dudu. Ya mong aku wis kebacut suwi to marang negara Ngastina. Sapa wae sing dadi ratu negara Ngastina kuwi dadi sesembahanku. Iya. Ning perlu di jejekake bab perkara leparing kamukten marang Begawan Durna kuwi dudu anak Prabu Duryudana ning anak Sinuhun Prabu Destarata. Ya. Ingkang angka loro apa ana? Priyagung Ngastina ingkang gawe kogel kagelan atiku. Nuwun sewu ya, Dik. Lek kowe srawung karo wong Ngastina kuwi wis setahunan, wis puluhan taun. Dadi aku wis apal lambe atining piyai-piyai Ngastina kuwi sapal. Yang digagas tenanan pancen pengendikaning piyai-piyai Ngastina kuwi kadang kala sok natoni ning ati, sok gawe ora penak ana ning ati. Nanging jebul kabeh mau wis dadi pakulinan. Kabeh mau wis dadi saben dinan. Tegese wis dilakoni saben dinane. Mula aku kudu tetek tangguh tanggon yen to rembugan karo piyai luhur negara Ngastina ingkang tanpa tedeng aling-aling upama luput ke kancane ya cobloko didumuk ning arep rai. Ngono kuwi wis biasa wis lakon. Iya. Dadi aku wis kulino yen to ngadepi karo piyai luhur negara Ngastina. Upama aku dikarani kurang gone duweni probeya. Oh, Dik Pati nuwun sewu. Nuwun sewu lho, Di. Aku tak takon karo sampeyan jane probeya iki dienggo ngapa to? Probeya iki dienggo ngapa? Bondo donya iki dienggo ngapa? Ditumpuk asondo langit, nenek wis ditinggal mati ora bakal ana kocapane apa-apa. Pol-pole dijarah kanca-kancane kuwi. Iya. Upama numpuk brana pices, numpuk barang sing kerto ajine gedhe. Neng upama engko dipundhut panguwasaning Gusti, oh wis ora bakal duweni piye-piye. Mula tumrap Begawan Durna, Brana Picis, Prabeya, derajat pangkat ki tumrap aku mung sampiran. Kuwi mung kadonyan.
upama ora kuat kegunaan derajat pangkat bondo donya lan kelungguan uang mesti mau mas salin seringat kuis biasane kaya ngono. Mula aku bak perkara bondo donya kuwi ora tak oyak banget kok dik, bak perkara derajat pangkat kuwi ora tak oyak banget. Upama Begawan Durna kuwi derajat pangkate wis tekan pendito, ya wis pendito iki tak lakonani kanthi apik. Upama bondo donyaku kuwi ming semene, ya wis tak cakne kang kanthi becik ing kanthi apik. Ora bakal ngangah-angah, aku golek bayar sing luwih akeh, aku golek bayar sing luwih gedhe. Tumuli aku suwita marang negara liya, saliyane negara Ngastina. Oh, kuwi dudu wacake Begawan Durna. Nah, eneng kene iki kowe kudu iso ngonceki sipate Begawan Durna ingkang sejati iki kaya ngapa. Aja tok anggap pendak-pendak ana negara Ngastina aku tumindak elek, pendak-pendak negara Ngastina aku tumindak ingkang lereke marang ora babakan kautaman. Kabeh mau mung samudana, Dik. Ning sejatine putih sucine Begawan Durna iki ya ana saka lima kaya ngene iki. Mula kowe sok dolan mrene ben ketularan lepo putih atimu. Ya. Ya, ya Kakang dadi dudu perkara bondo donya dudu perkara derajat pangkat. Dudu, dudu perkara kuwi. Apa perkara Kakang kepengin duwe derajat sing luwih dhuwur? Ra wis tak dadekke siji rembug mareng aku to. Derajat pangkat kadunyan iki dienggo apa? Kuwi dudu bab sing wigati tumraping Begawan Durna. Ning sejatine ngene ya, Di. Aku kuwi duwe gegayuhan. Ya mong gegayuhanku kuwi ora aja nganti kawanguran dening sapa wae. Gegayuhanku kuwi aja dingerteni dening sapa wae. Iki sih tak simpen ana ing jroning atiku sing jero. Nadyan anakku Satama wae ora tak paringi dawuh, aja meneh kok wong liya. Sik. Sampeyan paring dawuh kok ya ngono kuwi nek ngono nganggep karo aku wong liya. Lho, lek kudu wong liya piye? Wong kowe karo aku ketemune ya duk nalika ana lelakon Lengotala. Tumuli aku njupuk Lengotala saka Sumurupas. Kanthi aku ngraket sukep dom-doman tak lebokake jroning sumur wekasan gendhoka iso tak junjung terus kowe ngrangkul aku mbok anggap aku wong pinter mbok anggap aku wong sing sekti tumuli aku diparingi derajat banget karo Sang Destarata tegese kowe karo aku ki ora ana sambung getih apa-apa kowe karo aku ki mung kanca ning mergo banget gone raket tumuli manjing dadi sedulur kowe karo aku ki dudu sanak kadang dudu rowang ya mung padha-padha mukti nang negara Ngastina. Oh ngono ta. Dadi yen ngono saiki ketok banget nek Kakang Durna kuwi ora nganggep aku sedulur. Kok sik to di sing dianggep sedulur kuwi yen ana garis sing getih utawa turuning daging, ana sambunging getih sambunging daging kuwi dianggep sedulur. Ning yen kaya aku karo sampeyan kuwi kanca, ning ya kala mangsane kanca iso dadi sedulur, sedulur iso dadi mungsuh, kuwi pirang-pirang. Ning tak jaluk aja nganti banget entrane nggone awake dhewe nggone sambung pas duluran iki iso dadi mungsuh aja dilanggengke ya Dik Pantih. Ning sak gedhakan iki kok atiku rada ora penak. Lho, kok ora penak sebabe? Pengendikane Kakang sing ngandhakake yen to Sengkuni karo Durna kuwi ora ana sambung getih, ora ana sambung daging. Tumuli Kakang nganggep yen to aku kuwi kanca. Upama kowe nganggep kanca apa kira-kira atimu lara? Ora perkara lara ning grunjal atiku. Hadi aspal. Merkara grunjale kok bingung. Wis ora iki rembug wong tuwa. Ha iya iki rembug wong tuwa. Grunjal atiku seprono semene aku nganggep karo Kakang kuwi sedulur ning jebul Kakang ora nganggep karo aku kuwi sedulur. Lho, penganggepe iki aja dipeksa. Penganggep manungsa siji-sijine iki aja dipeksa lho Dek Pantih. Upama kowe nganggep aku sedulur, monggo ora apa-apa. Aku seneng, aku matur nuwun. Ning kowe aja meksa karo aku, kowe tak anggap sedulur. Ati iki merdika. Ora dikuasai dening sapa wae. Atiku ya butuh kamardikan, atimu ya duwe kamardikan. Mulane ana penganggep tumrap Begawan Durna marang kowe, aja mbok peksa. Nek kowe nganggep aku sedulur ora apa-apa. Ning aku nganggep karo kowe kanca, ya aja mbok peksa aku. Kowe dadi sedulurku. Iya. Bener ora? Iya bener Kakang, iya. Ya, terus saiki ngene. Kakang arep kersa sowan ning Ngastina sok kapan? Nek pancen panjenengan wis nemtokake dinane kapan pasiwakan ngarep arep sowan, ya tak jaluk sowan. Nek Kakang ora arep sowan, tekan sok kapan kula ndak aturi paring pangandikan. Ning nek Kakang iki mengko tak suwuni priksa tetep ora kepengin sowan, ya nuwun sewu. Aku arep matur karo anak Prabu Duryudana, nek Kakang tak anggap merengkang saka pernatan negara Ngastina.
wong sing merengkang saka pernatan saka negara Ngastina kuwi bakal nopo paukuman. Mula aku ora nyawang panjenengan kuwi sapa. Tur sampeyan wis paring dawuh karo aku nek kula karo sampeyan iku mung kanca, mula aja lara penggalimu nek aku kepeksa ngerangket karo Kakang Perembahan Durna. Tak aturake marang sinuwun Prabu Ngastina ingkang wigati pan sampeyan nampa pidana merga sampeyan wis ora nindakake kewajiban minangka antara praja nagara Ngastina lan ingkang wigati sampeyan wis ora kersa suwanana nagara Ngastina. Tak anggap sampeyan bakal mbadal dawing anak Prabu Ngastina Kakang Perembahan Durna. Durna ina panalingane ora majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda ing lara tenan ta. Oh, aku ki wis tak kalang-kalang lho Dik, lek kowe rembugan karo kowe ki aja nganti nyocok karo atimu. Mergo kabeh-kabeh wis padha apal, kabeh-kabeh wis padha ngerti yen to wateke Pati Sengun iki pancen kaya ngono kuwi. Nek jebul isih meso, kowe nibake pangandikan ingkang lereke bakal meksa karo Begawan Durna. Kowe nibake pangandikan ingkang semune kowe medeni giri godha karo atiku. Oh, dipate. Aku kowe wis matur to, Di, Sukolimo iki merdika. Sukolimo iki bumi perdikan dudu ke bawah perintah negara ngendi wae. Dene aku suwita dening Anak Prabu Duryudana kuwi janjane aku mung nerusake marang pangandikaning Sinuhun Prabu Dastarata ingkang kudu tansah setya tuhu marang Nalindra Ngastina. Sapa ingkang dadi Nalindra? Aku wis ngesoke dawuh. Aku mung kepengin ngaso sawetara tak mapan ning pertapan Sukolimo jer aku ya nduwe kewajiban mulang marang para cantrik-cantrikku, mulang marang para abdi-abdiku kabeh. Ning pendak-pendak aku mesti kudu sawanana negara Ngastina. Dik, sing jeneng manungsa kuwi duwe perkara lho. Sing jeneng manungsa kuwi mesti duwe bab ingkang dadi pepinginane manungsa mau. Mula pendak-pendak duwe pepinginan ya kudu diupadi lan dibudidaya supaya iso kelakon. Nek aku lagi kanane kaya ngene iki aja mbok peksa to, dia aja mbok peksa. Nek kowe meksa karo Begawan Durna kuwi tegese kowe bondo marang kamardikaning Begawan Durna. Ora usah kakean gunem sing tanpa guna. Mung aku nyuwun dawuh Kakang Durna li arep sowan sok kapan. Perkara sok kapan kuwi durung winentu ing wektu. Yen ngono durung winentu ing wektu, tegese Kakang Penemban Durna ora kersa sowan ing negara Ngastina. Lho, aku ora matur yen to aku ora kersa sowan ing negara Ngastina lho. Jer anak Prabu Duryudana kuwi sesembahanku. Nek sampeyan ngaku sembahan anak Prabu Duryudana kuwi sembahan sampeyan, kudune sampeyan kersa sowan teng negara Ngastina. Perkara sowan kuwi wektune manut karo rasaku. Yen aku karep sowan mesti bakal sowan, yen aku ora karep sowan mesti bakal sowan. Yen ngono Kakang merengkang saka pernatan hukum negara Ngastina. Aja mbok anggap aku merengkang marang pernatan hukum negara Ngastina, ora sah dadak kakean gunem tanpa guna. Nek sampeyan merengkang pernatan hukum negara Ngastina, kula wis nggawa sata Kurawa lho Kang. Saguh meksa karo Kakang Perembahan Durna supaya sowanana negara Ngastina. Lho kose to, kose lho kok modal pemaksaan ki piye to iki? Ora kaya ngono kuwi lho Dik Pate. Kowe karo aku iki padha-padha nara praja negara Ngastina iki mengko nek nganti dadi gegeran. Apa ora padha seneng king padha nyawang yen tong wong-wong Ngastina padha bentak sirah, padha regejegan dhewe. Wis ora peduli. Kuwase Kakang gelem sowan negara Ngastina apa ora? Ora gelem sowan aja takon dosa. Aku ingin bakal meksa karo Kakang Penemban Durna yen perlu Kurawa ingin bakal jihad karo Kakang Penemban Durna. Lho, apa dianggap aku ora duwe jago napa piye? Nuwun sewu. Pergi nopati. Rama Penemban Durna menika tiyang sepuh kula. Menawi rekono Patih badhe jihad dhateng Rama Penemban Durna, kula nuwun sewu. Anake lanang ora trima. Iya, ya aku wis ngerti Kak Satama. Sinam pancen tak jontrot ucap kaya ngene, pancen niatku supaya kowe kuwi rumangsa dadi anake Begawan Durna. Nek bapakmu tak rudha paripeksa kira-kira anake lanang bakal murina apa ora? Kula menika anakipun Begawan Durna menawi jangan tika badhe meksa dhateng Begawan Durna langkung-langkung pepunden kula Raden Kurawa Pangeran Pati Negari Ngastina.
badhe meksa dhateng Rama Prambanana kula ingkang boten trima. Wah, Satama. Kowe iki mung abdi arwani karo Pangeran Pati sarta nggo menang ya apa? Nyun pangapun Raden. Sampun ngantos ngembe dhateng kula. Giri Lusi jalma tan kena kenira. Sampun kulina ngempuke watu ngatoske banyu. Ning laturi nyawang dhateng blegering Aswatama. Aswatama menika anak Begawan Durna. Ning anti Aswatama kalah karo para Sata Kurawa, tak entengake patine Bambang Aswatama. Wah, jiyat larak metu ya apa saja. Kita karepmu Dik Pati. Kok ngene iki to karepmu? Pendak-pendak tekan ngendi ndi kowe iki mesti gawe geger. Pendak-pendak tekan papan ngendi wae kono geblibete sengkune mesti gawe rame. Oh, mbok ya tok lereni to sengkune. Mbok ya tok lereni kowe iki arep golek apa to aku tak takon. Wong setemene nek aku dikeparengake batang atimu, anak Prabu Duryudana ora ngersake dadine Pancakara. Men kepengen nanjeke karo aku. Ning pendak-pendak kowe iki Narapraja sing seneng nambahi dawuhing ratu, sing seneng nggokke dawuhing ratu. Mula ora aneh yen to negara Ngastina kaya ngono kae ora tentrem. Negara Ngastina kuwi ora ayem. Merga Narapraja-ne seneng nggokke marang parintahing ratu. Narapraja-ne seneng nambahi parintahing ratu. Enggeh satemene kabeh mau ora kudu dilakoni kok, Di. Sampeyan gelem ning Ngastina apa mboten? Kowe gelem tekan Ngastina apa ora Kakang Duna? Lho, kowe kok njur kaya ngono ki ngapa ta? Saiki ngene. Anakmu wis dicoba gelut karo Kurawa. Nek pancen sampean ora gelem tekan negara Ngastina, iki aku engko sing rudo paripeksa karo sampean. Nek perlu tak tantang ijen padha ijen. Sengkone. Kowe ki wong gerang lho, Di. Aku ki ya wong tuwa. Wah, lah kok iki kok kaya ngono to. Aku mah ngladeni karo kowe. Kowe ora sak traju, ora sak babak karo Begawan Durna. Aku nek takon ngladeni karo nggonmu duwe tumindak kaya ngono iki aku ora sago. Tegese kowe wong jireh. Jireh dengkulmu mlacat kowe. Apa ngerti Begawan Durna kuwi wong jireh? Wah, Begawan Durna kuwi wong kendel. Begawan Durna Kumbayana kuwi nalika nome ora ana sing tak wedeni. Nyatane tak tantang sampeyan gelem ning negara Ngastina nek ora gelem tak jak gelut nek pancen gelem nekut tersuwan ning Ngastina ayo tak derekake iki durung wancine Dik Pati aku isih duwe gegayuhan tegese sampeyan ora gelem mangkat kula ora gelem mangkat mboten kok ora gelem ning durung wancine ora sah kakean gunem tanpa guna nek ora gelem mangkat lakon tak rudo paripeksa Dik Pati dak dik kula dudu sedulur sampeyan, kula ming kanca sampeyan. Ora san dadak nyebut dik dina iki. Pokoke sampeyan gelem tekan negara Ngastina apa mboten? Ora gelem tak rudo paribeksa. Oh, lah dalah, kowe iki pancen ora kena dikandhani kok sengkuni, sengkuni. Ayo, nek pancen kowe nantang karo Begawan Durna, ungake dadaku. Apa mbok kira aku wong jireng, ngete wedi mati? Apa kira aku wong cepete? Apa mbok kira aku pendhita loro saudan telu saurupan? Nanti kowe arep jajal karo Begawan Durna, aku kalah karo kowe. Aku nyembah dramamu selawe taun. Metu njaba, metu njaba. Ora nang kene papaning wong Bandayuda. Metu njaba ayo tak ladeni. Kok ora muni. Biasane sampeyan nek metu njaba niku tak dadekke dagelan. Oh, kula ora wani nek sakniki. Ora wani nek. Metu njaba ya metu njaba. Ayo metu. Iya. Mbak Yu. Setemene aku iki jane wis ora seneng suwe ning pertapan Sukalima. Pendak-pendak kaya ngene iki, pendak-pendak kaya ngene iki. Aku tak pamit karo kowe, aku tak metu sowan anu Suwita Begawan Durna, aku tak golek suwita liyane ya. Aja kaya ngono, Mbak Yu. Iki pancen wis dadi kewajibane. Kowe tetep kudu tak gondeli. Ora, aku tetep arep metu saka Sukalima. Kayane ora penak ndereke Begawan Durna. Aja, Mbak Yu, aja kaya ngono. Aku tetep arep metu. Mbak Yu kena tak kandhani apa ora? Lho. Aku
wis ora betah ning sampeyan kudu ngancani karo aku. Aku wis ora iso ngancani karo kowe. Nek ngono sampeyan nekat. Aku nekat. Sampeyan merengkang Pernatan Sukolimo. Apa kudu tak rudo paripeksa? Batu-batu. Kowe iki adik kok nantang karo wong wedok. Kowe adik kok nantang karo wong grang. Kowe arep ngopo nek aku arep metu arep ngopo? Sampeyan kudu tak jiat tetep nang kene. Aku rasaku. Ayo, kowe apa aku sing tekani? Wah, lah deri.